Assalamualaikum dulur-dulur. Monggo nguri-nguri Buddha Jawi nggih punika sowan dumateng para leluhur. Niki dinten Selasa tanggal 22 April 2025. Cikal bakal channel ten Desa Mendungan Jongke Karanganyar. Cikal bakal channel badhe sowan Mbah Panjang kang wonten Desa Mendungan Jongke Karanganyar. Bila dulur-dulur dereng perso makomipun Mbah Panjang, kula caosi perso. Mengke literasi sejarahnya Mbah Panjang ten kolom deskripsi. Menika kang wonten Weteringen iki. Nika makomipun Mbah Panjang. Makomipun keramat tasih diuri-uri kalih warga. Niki nembe mawon kathah sing suluk niki ngobong dupa niku. Niki sak ngandhape Wetringen niki, ngisore Wetringen. Mengke mbok bilih panjenengan badhe sowan saged dipadosi ten Google Map makam Mbah Panjang. Sisih kilane niku enten anu jan, enten makom jan. Kawan. Sing nggen mriki boten kerawat niki. Wet tok. Niki nggih. Kayune gapuk. Nggen sisih wetane nggih wonten makom niku. Nah niki nggih makom. Sing dikeramatke sing diagem dingge suluk salam ingkang ten ngandhape Weteringen niku. Nggih kemungkinan cikal bakale Mbah Panjang niku nggih sing ngandhap teng mriku. Man kathah warga sing suluk salam ten mriku. Nika enten sumur. Niki enten gundukan niki nggih napa niki. Ini watu ini kan. Niki sampun sore surup niki punan pun wancine peteng niki. Informasi saking Cikal Bakal Channel dinten Selasa tanggal 22 April 2025 nggih punika sowan dumateng Mbah Panjang kang wonten Desa Mendungan Jongke Kecamatan Karanganyar Kabupaten Karanganyar. Mbok bilih konten Cikal Bakal Channel bermanfaat dumateng dulur-dulur saged di-subscribe, saged di-like kalih di-share mengaten dulur-dulur informasi saking Cikal Bakal Channel. Matur nuwun.